aja mati tanpa arang. Sapa Mas? Nama Setyaki kowe sapa? Sukini. Sukini kok bringosen? Cukul sak karepe dhewe, Mas. Kok duwe bringos? Turunan kucing. Kelingan nomor dagelane Mbah Gito Gati. Kok bringosen turunan kucing. Arep ngopo mrene? Nglabras. Ngelabrak. Nglabrak. Maafin dong kan yo salah kata. Iya. Ayo, kaya apa aku sing kecet-kecet. Manut nang ngendi papane wong perang? Nang ndi papane wong perang? Ning kono ana kebon peteng, Mas. Yuk. Ayo. Yuk. Kowe iki wong lanang apa wedok? Manut, Mas, kebutuhan. Nek lanang wong ra tukul. Nek wedok kok brengosen kan bingung. Aku pancen jiwane lanang, Mas, tapi apa darahku mengalir perempuan. Ya. Biar mundur. Gilane. Kaya pesawat. Apa? Kaya pesawat. Maksud ngono medhen. Sapa Mas ganteng banget ya ampun brengose.